Nih, preman kalian pandan nih. Apa sampean? Ngomong mani ngomblarat jepat ngono. Aja kadiran sugih. Wong sugih ki mbutuna wong mlarat, Tarjo. Wong mlarat ya mbutuna wong sugih kuwi arane majinamatan tu biyantu hormat menghormati. Wong sugih ngenyek wong mlarat ngampurane kira-kira wong sugih arep sawahe ambas sing macul sapa? Setan kon. Nyong kelopot endut nyong wong tani. Lah ka wong tani modar oh. Maning-maning wong tani, giliran panen regane murah. Solar dijatah. Tanah seprapat solare 5 liter ya traktore dikit-dikit modar oh. Garam ya angel. Wis kena tanah seprapat oleh sawaring, ya kenang wereng oh. Bangset kon. Kaya kuwis kena nyong melarat cepat gendong pejaratan PKH nyong ora oli. Apa? Imen ngomong oh. Ana bantuan pirang-pirang PKH BLT subsidi umahe nyong kena nggo manjing celeng dicatet be ora. Maning-maning nggo tanggane dhewek sedulur dhewek adine dhewek kakange dhewek. Lurah model apa? Kaya kowe RT-ne mung plongo-plongo, RT model. Anak RT sing plongo-plongo kene. Wonge teka. Jagonge bang ndi? Kondangan apa beli? Lambine? Ya, batik nyong. Ajar kok. Apa? Lah ka wong mlarat ora bakalan no. Lurah butuhna masyarakat, masyarakat butuhna lurah. Diarani lurah merganana masyarakat, diarani masyarakat merganana lurah. Kowe arane majinamatan, diarani lurah lah ka masyarakat depan lurah celeng konyok. Selendang bisa kocolan nemen selendang ya Allah di astagfirullah. Sabar dong, sabar dong. Sabar dong apa maning bangset kon. Sabar. Apa sih nyong wis mampu ciu ya kayak gini. Nyoros nyebut dang nyebut. Apa nyebut? Put. Nyebut kayak kuwe. Sabar selendang. Apa sabar? Yang maning wis tuwa klambine bosok. Nyong janggal nemen diarani wong mlarat cepat gendong pejaratan. Wong mati sing rebyang wong mlarat to, ana wong modar wis sing mikul katil wong mlarat. Sing ngeduk lemaya wong mlarat, sing tahlilan be wong mlarat, wong sugih paling pinter udah tutut. Karo ngomong kowe kurang jero pendem sih santole wis. Kurang jero. Maaf. Nyong wong tani kletek raine ireng kaya siliteng kebot, tapi maaf denyek terus yang cacing bedeket roket kok. Apa? Kriap apa? Ndelik kono kok. Dijelit lepong terus. Sabar mamangsane. Ayo ki omahe nyong pan rubu PKH be ora oli kok. Kaya kon trocok nemen sing oli PKH ya trocok. Omahe disetempel nang RT-ne karo lurahe blok. Giliran lurah RT-ne lunga tutupi kembang. Ya anak kene. Wis kaya kowe giliran ya Allah wis kena gelange rembel, motore telu, nampani PKH be ora adep isin. Ana sing kaya kowe kene. Giliran ana bantuan dadakan nganggo daster sing mambu ompol. Gelange copoti kabeh motore dumpet enak. Wis kaya kowe dastere bolong mambu ompol kutange sambungan cepet. Selendang kayong lagi emosi. Emosine nyong mewakili wong cilik kok. Wong cilik pan ngomong apa sih? Paling pendelak-pendelik rambutnya berintik sikile busik sembayangan lutak-lutik, watuke ngiklik. Ngomong serung wedi nggih napa nggih? Mulane dong ana wong ngomong seru diringokaken. Abandos almarhum ngomong seru, Gus Miftah ngomong seru, kowe mewakili wong cilik. Wong cilik ngomong seru nguyung kathok kok. Wedine paling dicekel. Wong sae karena wong wanita ngundang preman. Ra ini kayak lenggarangan emosi. Maning setan pada melarat kah? Kayak kok selendang men mana gelut plak mak paling selendang men
Aku njaluk ngampura Slenteng. Ngampura wis pencut. Apa? Wis Pemanasan lo jurus. kena jurusan ya. Yarane Cikalong. Oh, Cikalong. Men ngerti wong Ngelen Pandan. Apa kue? Cimande. Oh, Cimande. Namanya kue apa kue? Ciluba. Ciluba. Apa kue jurusannya? Jurus mateni balok 6. Eh,